Bismillah Murwaning bukan ning akanda Purwani ron sarmo Ulo lang jironek tinatak sinungging Rinekun salmo Jamane Purwali nyolah ulah rehing agomo agemaning budi lumpur
gelar digelar warnane putih. Putih mengkuwer disuci tegesi gelaring jagat ikun dene sifat suci. Ora kalepetan mering dedosan. Ramyang-ramyang jagat wetan, moyo-moyo jagat kulon. Ana peteng dudu petenge wengi, ana padang dudu padange ngawan. Sukrep dhata pitonan nggih wanegari pundi kang kae kuwadi dasa purwa. Eka wilangan sawiji adrinuwih dasa wilangan 10 purwa wiwitan. Senajan kata titah dewa kasongan ing akasa. Sinangga ing pratiwi kapiting samudra katang yang semya anggono laras. Nanging boten kadya. Adeging kesatrian madu koro. Wiyo kesatrian madu kismo. Pranyoto kesatrian madu koro kesatrian kang jembar jajane gede ulo pamatune. Kandel bentenge dhuwur kukuse adoh kuncarane. Sinten to ingkang angergani kesatrian madu koro. Nenggih kang kekasih Raden Janaka, ya Raden Arjuna, ya Widatsuh, ya Kiriti, ya Raden Kumbang Ali-ali. Satriya panengahing Pandhawa, satriya kang bagus warnane, wingit pasemune, kula ramukal yen to Arjuna duweni gelar lananging jagat miwah jagoning para dewa. Pasewakan ketinggal regu. Jalaran pepak ingkang samya sumewa. Sinten to ingkang sampun kepareng rawuh hangadhep dumateng Sang Raden Arjuna. Pusaka sing bisa kandha jimat kang bisa ngucap kalebu menungsa bebundeling jagat pakuning tanah Jawa. Ingkang nami ki Lurah Semar Badranaya. Iya Dewa Ismaya kang Jawanta Jonggan Asmara Santa. Ya buka gati, buka sampir, ya kaki dudo, nanang nunung, ya Sang Asmara Gaib. Pamungkasing paseban satriya ndugal kewarisan. Kang kekasih Raden Antasena satriya ing Randu Gumbala. Bulutat penangkilan agung kesatriyan Madukara jejel. Riyel rapat pipi tumpang dengkul, lenggahe datan Masalaka ya ndayung-ndayung pager pantang sujining kesatriyan Madukara. Kaya kebabar pangandika Sang Raden Arjuna kang dereng kawedharing lesan nalika semana. Thank you.
Sange Gusti Kang Maha Murah lan Maha Asih. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Ngaturaken sugeng rawuh sarwa Kakang Semarabudranaya kang wis kepareng munggah rawuh ana ing panggonanku kesatriyan Madukara Kakang padha becik katramu Kakang Semarabudranaya. Lae. Bergegek kugek-kugek sadulita mel-mel Gusti kula Ndara Arjuna, Gusti kula sembahan kula Ndara Janaka. Pikantuk berkah pangestunipun paduka sanipun kula pun Semar Badranaya, lulus larejo lir ing sampi kula mboten wonten pambengan setunggal menapa.
keparenga kula pun Semar Badrana ya ngaturaken sembah sungkem kula katur sahandhap padha-paduka Den Ndara kula Arjuna. Kakang Semar Badrana ya wis tak pompa gawe lega terus mringala. Ora lewat pucu-pucu pengestune jalang ingsun kebak tampan ana Kakang Semar Badrana ya. Ngestuaken dawuh katampi kapundhut dantosaken jemating gesang kula Ndara kula Arjuna. Datang katur lungguh kang ati prayoga Kakang Semar Badrana ya. Ngestuaken dawuh sampun boten kirang sekeca setunggal menapa Gusti kula Ndara Arjuna. Semono go kintak waspadake kuya dene anak kula nang sing banget dak tresnani Antasena. Kang wis kepareng munggah marang kesatriyan Madukara ga padha becik satekamu Antasena. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu para paman Janaka. Entuk berkah pandungane si paman tekaku si Antasena ora ana nalangan suwiji apa paman. Ora liwat najananku anakku si Antasena ngaturake halal bihalal. Katur kelawan paman Janaka aja pisang pasang kulak sarik lawan aku awit aku ora iso basa kelawan sapa wae paman Janaka. Antasena ora dadi boyo ngopo ora liwat pujo-puji pengestu kebak tampan ana anakku Antasena. Yo pundi marang bun-bunan rogol dadi aji kawijayanku muga-muga ngono. Ora liwat lungguh kang ati prayoga anakku si Antasena. Ngestoke marang dawuh paman wis ora kurang kepenak siji apa paman Janaka. Dina semengko kondur menek larang Kakang Semar Badrana ya senajan kuwale kang dadi rasaku Kakang. Rumangsa lega terus mringala. Dening wektu dene Kakang Semar Badrana ya wis kepareng munggah rawuh ana ing pendhopo agung manggon ana ing kesatriyan Madukara. Kakang Semar pranyoting wektu dene iki kesatriyan Madukara bakal pikantuk dedamaring laku Kakang Semar Badrana ya. Lae. Bregegeg gugeg-gugeg sadulita mel-mel Den Ndara kula Arjuna mangkir biyen. Sawetawis ora dikaget terus mringala saged winastanan kita guna boyo taun janur gunung kadingaren. Lah kok damarasasi. Boten ate-ate pasawakan agung manggen wonten ing kesatriyan Madukara dipun damel benten kranadat saben. Tur ulat panjenengan menika nyluntrut sandra niku ya brasanta kang kalingan. Himpun ora mobah ora ngalisik salira datang mobah. Mila saking menika monggo kula aturi babar pangandika senajan kula pun Semar Badrana ya tansah nglungaken jangga nelingaken karna Gusti kula. Leres apati ngesonto meling. Mangu Lade Puspita Endah Medem Kang Warani Mitering taman anan anan sekaro wara sike Kumenyuting atias boyo to jatuh Rama Mm-hmm.
Prabu Drunoyo supaya gamblang kawan terwaca rada maju sawetara anggen mulungguh kakang miatrang ning kalang yang aklara pandamun sar Imong lera kagonang soram sorot nyotan padang gegek sak dulita memelden monggo kula aturi babar pangandika wonten dawuh menapa ingkang kawula tampi punapi ngripelenggan samangke Ndara Arjuna lagi duweni panjangkah kawan gegayuhan bisa kasembadan mung sarate dikanteni kencenging tekad kandeling kapitayan tur norawi gawige wajida sapa temen bakal tinemenan sapa kang mantep bakal tinurutan marang sediane ilo-ilo jare wong aku wonten tetembungan kridaning ati tan bedah bangkit marang kutaning pasti budidayaning menungso ora iso ngungkuli garis sing kang maha kuwasa mila saking menika monggo kula aturi babar pangandika ingkang kula pun Semar Badranaya tansah nglungaken jangga nelingaken karma Gusti kula Ndara Arjuna Iwang sukmo mustikaning puno langgeng kakang Semar Badranaya. Mula bener kang dadi pangandikane kakang Semar Badranaya. Apa to darunaning wektu dina iki? Manggon ana ing kesatriyan Madukara tak gawe beda lawan padatan jalaran kakang taturi ngerti. Ana bab suwijining manah kang miturute jeneng ingsun ganjel jeneng ati samubari kakang Semar Badranaya bab perkawis menapa Ndara kula Arjuna tak aturi ngerti kakang dene wis atuk trimadya candra triwilangan telu madya tengah candra kuwi sasi telung wulan setengah negara ngamarta nembe wae gonjang ganjing sabab Us entuk trimadya candra Koko Prabu Kuntadewa kelawan kakang Mas Werkudara murca utawa ilang saka kahanan negara Ngamarta kakang Semar Badranaya lae sekedah Gus
ana dewa kang langgeng. Bergegek ugek-ugek sadulita mama dados ri pelanggan samangke wigato sing pasrahaken punika ngrasani lawan para kadang Pandhawa dene manggen wonten ing negari Ngamarta. Ri pelanggan samangke sampun pikantuk trimadya candra utawi telung wulan setengah Ndara Prabu Kuntadewa lawan Gusti kula Ndara Bima Sena. Menika murca utawi ical saking kahanan negari Ngamarta. Ora ngaten menika, Gus. Mula bener kang dadi kandhamu Kakang Semar Abdranaya, mula anakku si Antasena. Kang minangka dadi tuwa tuwangganing para putra-putra Pandhawa. Nganti njujuk ning kesatriyan Madukara mung radine bakal ngupadi ning endi dununge. Kakang Mas Kuntadewa lawan Kang Mas Warakudara Kakang Semar lan Kang Mangga sing jenengane Pandhawa. Kuwi Pandhawa, prasetyane para Pandhawa, mati siji kabeh kudu melu nututi, mukti siji kabeh kudu melu mukti. Yen to pancen ana kahanan kang kaya mangkene, jeneng ingsun kang minangka dadi panengahing Pandhawa urmangsa bingung bilulungan Kakang Semar Abdranaya. Apa meneh Poko Prabu Kuntadewa kuwi jejering Nalendra utawa jejering Ratu manggon ning negara Ngamarta Kakang Semar Abdranaya. Mangkir miyin, Gus. Lajeng wontenipun rembak ing atus mekaten kersanipun panjenengan menika kados pundi? Ngene Kakang Semar. Mula kraya-raya Kakang Semar Abdranaya adoh sunawi caket sunraketake. Anggone jeneng ingsun ngrawuhake Kakang Semar Abdranaya ingsun mung bakal mitambuh lawan Kakang Semar. Kira-kira murcane Kakang Mas Kuntadewa lawan Kang Mas Warakudara iki menyang endi papan dununge Kakang Semar Abdranaya? Monggo dipun rembak sareng-sareng, Gus. Ola bengkarsa kula tur ngiram dhumateng tirtaning kesabaran ingkang sareh langkung rumiyin Gusti kula Ndara Arjuna. Menawi kok panjenengan menika angrasani utawi mitambuh kalian kula bab perkawis icalipun Ndara Prabu Kuntadewa kalian Ndara Warakudara, kula piyambak mboten angertosi awit menapa. Semar Abdranaya menika nggih sami kemawon kali panjenengan derajating menungsa lumrah sing kedunung apes lali bejo kelawan cilaka. Niki namung kangge lantaran kemawon niki namung kagem dalan kemawon. Menawi panjenengan mitambu kalian kula, kula piyambak mboten angertosi. Kondisi kula Semar Abdranaya. Adat saben kira nek Kanjeng Rama Kyai Werkudara ki bakal lunga menyang ndi mesti pamit kelawan Wong Semar Abdranaya. Lah njur kira-kira lungane Kanjeng Rama Kyai Werkudara ki lunga menyang ndi Wong Semar Abdranaya? Ndara Antasena kula piyambak mboten angertosi. Ning mbok bele mekaten. Nitik laman ingkang sampun kawuri, laman ingkang sampun-sampun minangka dadi kaca benggala kelawan kaca pangilon. Wontenipun Ndara Prabu Kuntadewa kelawan Ndara Warakudara yang murca saking negari Ngamarta menika. Nah mungkin arep dadi pancobaning langkung pendadarane ngaurip awit menapa. Wong mani urip kudu gelem mati, wong mani urip kudu gelem dicoba. Sing jenengane pacoban, sing jenengane pangorbanan menika rupi-rupi. Ya dunya, ya rasa, yen perlu menika nyawa kagem tetombok, murih kasembah daning sedya. Kakang Semar, ya senajan to kaya mangkono, ananging ngrasa kuciwa jroning atiku Kakang Semar Abdranaya. Lah malih mekaten menika. Mila saking menika, Gus, Gusti kula Ndara Arjuna. Monggo kula aturi niteni lampahan ingkang sampun kawuri jamane wonten lelampahan. Semar bangun kahyangan. Jamane wonten lampahan Semar bangun kahyangan menika jimat jamus kalimasada ical saking gedhong pusaka negari Ngamarta. Wujudipun namung jimat jamus kalimasada dudu wonge ning jimate kang ilang.
ngamarta wonten prahara huru ingkang dipun damel dening Pendhita Durna wonten malih. Wonten lelampahan kula babar bangun jati diri utawi Semar bangun jati diri. Para Pandhawa menika murca saking negari Ngamarta, dasare para Pandhawa menika wonten ingkang ngembari utawi Pandhawa kembar. Lah menawi mbukak sejarah, menawi nitik marang lelampahan ingkang dipun sandang dening para Pandhawa. Ndara Puntadewa kalian Ndara Werkudara kok murca utawi ilang saking kahanan negari Ngamarta, mesti Ngamarta bakal pikantuk prahara, Den. Ngamarta mesti badhe wonten prahara yang sekelangkung bebayani. Waduh, wah Semar Abdrajaya. Kakang Semar. Sak kulita melmedin Ndara kula Arjuna panjenengan mboten usah sawang-sawang tangis panjenengan mboten usah nglongso mbok menawi wontenipun Ndara Prabu Puntadewa kalian Ndara Werkudara menika murca saking kahanan negari Ngamarta namung kinarya dadi lantaraning bakal mulyaning para Pandhawa. Wong salwangsul kula aturaken namung kagem pancadan kemawon minangka pacobaning ngagesang anggenipun panjenengan para kadang Pandhawa menika gesang wonten ing alam donya. Kakang Semar Abdrajaya ya senajan kok ya mangkono ananging rumangsa kuciwa jroning atiku Kakang Semar Abdrajaya. Lan jero kira-kira ulungane Kakang Mas Puntadewa kelawan Kang Mas Werkudara ki menyang ndi? Ning niki wonten kabar. Tambang rawatku jaring mbok bakul sinambi woro kabar kang sinambung dening Maruta. Icalipun Ndara Puntadewa kelawan Ndara Werkudara menika dipun barengi para dewa ingkang badhe nedake wahyu kang sinebat wahyu katentreman. Lha niki icale Ndara Prabu Puntadewa kelawan Ndara Werkudara dipun barengi kalian para dewa anggenipun bakal nedake wahyu katentreman. Mbok bilih anggenipun Ndara Prabu Puntadewa menika murca saking kahanan negari Ngamarta namung gayuh wujuding wahyu katentreman. Awit menapa ingkang nami wahyu katentreman menika wahyu yang adamel tentreming negara. Sapa menungsane sapa jalmane kang saged kedodokan wujuding wahyu katentreman
bakal dados Nalendra yang pinunjul. Apa Melendra Puntadewa menika sampun dadi Ratu Samrat tegese mustikaning para raja. Mila saking menika Ndara kula Arjuna, Bombong aja kesusu Bombong, susah aja banget-banget le susah. Monggo kula aturi nyuwun marang purbaning Gusti Kang damel jagat mugi-mugi lampah menika enggal dipun paringi wiladat. Gus. Para dewa wektu dene iki bakal nedhake wahyu katentreman Kakang Semarabudra ya kasing ya. Bakal ngedake wahyu kang srebut wahyu katentreman wa Semarabudra ya Doronto Senom gitu ya. Suasana pintri manggen wonten ing kesatriyan madu koro heneng hening mahening suci kang permana jati uriwusna sang Semarabudranaya babar pangandika yen to para dewa bakal nedhake wah iku kang sinebat wah iku katentreman kaya dene lumaku wanci peteng kepapak obor sewu tumuli biar padhang penggaliri sang Raden Arjuna kepapar pangandika sang Semarabudranaya. Den, mbok menawi murasanipun Ndara Prabu Puntadewa kelawan Ndara Warakudara menika lagi gayuh papaking wahyu katentreman awit rina kawan pengingkang kula gayuh jodhone wahyu katentreman kedah cumondhok wonten ing negari Ngamarta.
Semana Putra Noyo. Dirgantara gumrangsang kewatatit magemburan ngakak suaranya makantar-kantar sindung riwut-riwutan Iwang sukmo mustikaning kuno langgeng kakang Semana Putra Noyo dinemun alar atur pangandikane kakang Semana Putra Noyo. Dene para dewe wektu dene iki bakal nedhaki wahyu kang sinebut wahyu katentreman kakang leres sanget. Para dewa menika bakal nedhaki wahyu kang sinebut wahyu katentreman wong sawangsul kula aturaken. Sing jenenge wahyu katentreman menika wahyu kang adamel tentreming negari. Sapa wonge sapa jalmane kang saged kedulungan wahyu katentreman ing tembe negarane menika bakal gemah ripah loh jenawi Kertatata Turaharja. Ananging kakang Semar kira-kira poko Prabu Kuntadewa kelawan kang maswara kudura anggone mapak tumuruning wahyu katentreman manggone ngendi kula piyambak boten nangertosi lan njur miturut kakang Semar Putra Noyo apike piye kakang pun ngeten mawon ibarate monggo kula derek sesarengan panjenengan kalian kula tak ngrumiyeni lampah ibarate munggah gunung temurun jurang sabenono pendito topo disuwuni pirso sabenono resi teteki disuwuni ngerti kelayang mulumah dan kurapakan kelayang kemurup dan lumaken monggo kulo derek nih doyo-doyo ngupadi kalian doro punto dewa kalian doro kulo waraku doro tinemu nalar paman janoko iya ntar sorangku ntar seno ayo bebarengan kelawan aku mengkuaku bakal dikancani kelawan poro putra-putra jadi mati kawan siwano pancing bebelokan poro pandowo ing antarane Pak Prabu Puntadewa kelawan Bapak Werkudara kudu ketemu. Yen to pancen bener pangandikane Was Para Putra Noyo. Yen to sinuwun wa Puntadewa kelawan Kanjeng Rama Werkudara lagi gayuh mapaking wahyu katentreman aku melu nahyogani. Iya Kakang Semana Putra Noyo. Yen pancen kaya mangkono kang dadi karep moro gage disi ana lagu. Metuwa marang pagaran jopo ora gantalan suwe jeneng ingsun nututi kelawan lagune Kakang Semana Putra Noyo. Mugo-mugo ulungane Kakang Semaraja nganti ambayang-bayang ing satriyan Madukara nyuntam baing pangestu Gus. Ndara Antasena, wis semar piye? Monggo diberek kalian kula. Ayo. Kang Suwan dulu. Oh nangge, yang sempat.
kali ngulun kampurung kore sang moro pengarang Kakang Patih Tunjung Kusumo pun wonten dawuh tinimbalan Raden Janakupa pundin kula. Wonten menapa Sang Raden? Paduka miji dhumateng kula pun Patih Tunjung Kusumo. Ing mesun titip kesatriyan Madukara direksa. Aja nganti ana Bramacara kang murang tatuane mlebu marang kahanan kesatriyan Madukara. Panjenengan badhe wonten pundi? Jenenge ingsun bakal ngobati lakune Koko Prabu Kuntadewa kelawan Kang Mas Werkudara kang wis sawetara suwi murca saka kahanan negara Ngamarata. Mula kang saka iku sisan gawe bubarna kang padha gantung sebo. Wiwusna ingsun munggah marang Sanggar Palanggatan meminta marang nugraning Gusti kang gawe jagat. Ingsun kelawan Kakang Semar Abdranaya bakal ngupati Koko Prabu Kuntadewa kelawan Kang Mas Werkudara. Oh nggih sinuwun. Menawi kados mengkaten datanan mongso dikongestaken dawuh kemarang medal penanggilan Raden.
mangkang guru sumbara lindu bumi konjang kanjing kumalutuk kontro ketuk penyoniro kumambang kambang yuang sukmu mesti kandeng bono langking kakang Semara Putra Nuyu ndara kula Arjuna dos pundi kawan sira anakku Antasena ana dawuh piye paman ayo bareng-bareng digelak lakune daya-daya ngupadi kawan Koko Prabu Kuntadewa kawan Kang Mas Werakudara nggih penyangendi papan dununge taunana windanana aja mati-mati bali menyang negara ngamarta utawa kesatiran Madukure nurung bareng kawan Koko Prabu Kuntadewa dibarengi kelawan Kang Mas Werakudara kakang Semara Putranaya monggo kula derek nih anak kula bawa regare kelawan si Petruk ingkang sampun kula tinggal wonten ing desa Karang Gumenggeng kalian bojo kula pun Dewi Kanistren kula derek kalian panjenengan padha kalian aku paman arep digoyo ngopo ning mburi ku kaya ana Kang Mas Garukasa ana wa begawan Anoman sing wis melu sebiyantu kawan awak dhewe aja nganti karo ndek gawe aja nganti kepancel wayah aku uga ora bali marang kesatriyan Randu Gumule Nurung bareng kawan Bapak Werakudara bener mula kang saka iku bebarengan kawan jenenge Sun Kakang Semara Putranaya yo metu kuring laku jantaraku daya-daya ngupadi lawan Kang Mas Werakudara kawan-kawan sing dhewe mangkon pun kaduan leren mangkon kandhing Enang kulo samengko sanya utama
syukur seketi jumuruh Gus. Doro waraku doro. Mandek jamprong adikku. Mestikaning Buwana Langgeng Kakang Mas Swara Udara mboten ngira babar pindah menawi kula kalih panjenengan pinanggih wonten ing satengahing wana Dandaka. Sungkem kula Kang Mas, Gusti kula Ndara Warakudara, sungkem kula Gusti kula Ndara Warakudara. Adikku lawan Kakang Semana Putranaya. Ya. Tak kompa tiba sakuntri padha-padha. Inggih Kakang. Anggenipun panjenengan menika tindak saking negari Ngamarata adamel goncang Kanjeng. Nuwun dawuh Kakang. Wonten dawuh menapa? Aku arep bondo karo Wisdila Arjuna. Koto dian koto seno kampo poleng bang pintulu haji Bye.
nyok simbahara jojo yen ngendika gereng-gereng pindha guntur kadang panenggak pandhawa mawa sindung yen apa kakang Mas Warakudara jlampro ngadi sing sepisanan aku arep njaluk ngapura karo kowe ing wektu jaman saiki ora jamane wong tuwa ki kudu bener iki ora sakala mangsane yen to bocah nom kuwi bener wong tuwa kudu njaluk ngapura karo bocah nom baper kawis menapa kakang baper karo lung aku kang dipareng iki kawan parep kakang Kunto Dewa kanggo sentuk telung wulan setengah lunga saka negara Kamarata nembe kemawon masyarakat wonten ing kesatiran Madukara menika ngrasani kali panjenengan Ndoro kula Werkudara ya mare kakangku nun pangapunten kakang menawi kepareng ingkang rayi menika angrotosi badhe tunggu wonten pundi Kang Mas Werkudara arep menyang panggonan mung kesatiran Madukara wonten wigatos menapa ngene sejrone aku telung wulan setengah lunga bareng lawan Darmo Aji kakangku waleh waleh apa aku bakal mapak tumuruning wahyu katentreman nembus niki atur kula jebule Ndoro Werkudara kali Ndoro Puntadewa menika mapak wahyu katentreman ya aku bakal mapak muruning wahyu katentreman uripusti aku nglakoni apa brata panggonaning satengahing wana dandonga kene ana swara ananging tanpa rupa wonten swara tanpa rupa ya ana pitutuh saka arasane Gusti kang gawe jagat lajeng pitutuh menapa kakang Mas Werkudara anggone para Pandhawa bisa winastan sampurna mapak wahyu katentreman iki ana sarate saratipun menapa kakang Mas Werkudara sarate tarana liya amung kejaba amit sewu Werkudara kudu nugel gulune Janaka. Bosek, Den. Mangke riyen. Kakang Semar pun kendel riyen. Karena syukur atau nyiram dematang tir paning kesabaran sareh Gus sampeyan iki pripun pripun kepiye kakang Semana Putra Noyo para Pandhawa arep mapak wahyu katentreman ning sarate panjenengan kedah nugel gurune Ndoro Arjuna ya sing kandha sinten yen aku ngerti aku bakal daluk tanggung jawab sayange ana swara ning tanpa wujud kumawan ning awang-awang pungkasane aku nampa dawuh saka Darmo Aji kakangku ya Kunto Dewa kakangku aku supaya lumarap ana ing kesatriyan Madukara supaya njujuk golek isi Arjuna adiku kula kang sapa iku Arjuna tetimbang nambang dawa lakon iki nimbang negara Kamartaka ilang-ilang ngendok siji dirumpamane Pandhawa ora kudu lima papat ya kenek Semana Putra Noyo ngrasa tak melu-melu lakon iki mboten saged sampeyan iki kleru
klerune ning nggon genti. Para dewa menika bakal nedhake mahyu katentreman niku ora kudu ana pangorbanan. Sing kandha sapa? Sing kandha kula. Kowe padha-padha wayang ora iku ora sah cerewet. Mikat urusanku karo Arjuna. Janaka. Nun kula Kakang Mas. Tumung kula marang Ibu Pertiwi sambat marang bawa kok tak pedhok kulumu ya Arjuna. Mangke rumiyin Ndara Warakudara. Mundur. Urusanku karo Janaka dudu karo kowe Semana Putranaya. Kakang Semana mundura sapa Kakang. Ora dadi daya ngopo yen pancen iki kanggo mulyane para Pandhawa Janaka ikhlas lair batin. Sing ati-ati Gus mundura Kakang. Kok gulumu gara junuk monggo Kakang Mas kula nderek dumateng bodhiku. Mati kowe Janaka. Mundur paman. Pak, ojo kesetanan pak, singeling pak. Wah, waktu saidan. Singeling pak, kesasapan jimu apa toh pak? Para Pandhawa arep gayuh wahyu katentreman ora kudu sarate kaya mangkono pak. Singeling pak, kowe iki wong tuwa. Wah, Wantasena ora usah ngilu-ngilu perkara iki urusanku karo Janaka. Janaka iki dulurmu lho pak. Yen bapak kaya mangkono aja darane Wantasena wani karo wong tuwa. Tepuk aku wani, wah cewek. Ayo pak patin orang aku pak kanggo tumbal wong Pandhawa cerewet. Wetan. Tuyo. Ora semawane dhewe iki bapak pak eling pak. Eling pak wani karo wong tuwa wani karo bapak pak aku jane ora wani karo bapak pak ning bapak sing eling pak bapak ki kleru pak wani karo wong tuwa mundur urusanku karo Arjuna pak eling to pak aja ngono pak bapak nang apa pak eling pak. Wah! Wuh, yo! Waduh paman.
bapak ora samawane dhewe. Bapak kaya kudu bapak selalu mrae dhewe. Lho kok malah tak elingake ora manut lawan aku malah begugung ngono waton. Aku diajar dening bapak Werkudara Semar Badranaya piye wa Semar Badranaya. Kula nggih bingung. Ora tau-taune Ndara Werkudara kok keras kepala kaya ngoten niku pripun? Kakang Semar Badranaya. Apa pancen kae nuwun siwu? Kakang Mas Werkudara kang sejati. Menawi kula kok duweni angen-angen menawi nika sanes Werkudara kang sejati. Lho, kae ngono bapak palsu nggih. Titikane wujude wae bapak Werkudara, anggon-anggone bapak Werkudara, sandangane ya bapak Werkudara, duweni kuku Pancanaka lho wis Semar Badranaya. Dinten samangke niku kadang-kadang akeh wong sing mancla-mencle esuk dele sore tempe. Akeh wong senenge nganggo klambi-klambi mung arep numpang jeneng niku akeh. Kadang-kadang abang, kadang-kadang kuning, kadang-kadang biru ning sejatine ireng. Oh, ngono nggih. Lanjur kudu piye pun sampeyan nang ngundul. Den panjenengan ngasta pusaka harga dedali. Mang tratas dadane Werkudara niku jane asli napa mboten niku? Aku piye kok mundur loro antase. Bebayane ya. Mang mas posaken wonten ing dadane Werkudara elek niku kula. Jane niku Werkudara asli napa sanes harga dadali. Nggih, Kakang Semar Badranaya. Janaka telenge ngolo nampi dawuh saking ngarasane Sang Semar Badranaya ngasta panah ingkang sinebat panah harda dadali rudha dadali bedore harda dadali mawa cucuking manuk kang lancip kaya pucuking tombak kacariyos winatek mantrane dening Sang Raden Arjuna Tratas wonten ing dadane Sang Werkudara kacariyos Noyan ayu titik kala mangsa Baskara ical wujuding Raden Werkudara jelek dadi baju barang nalika semana. Belum ya.
ayo kaki jalan ora wani kaki jalan. Macan mati ninggal belulang, gajah mati ninggal gading, menungsa mati ninggal apa? Utang. Ladala ora wani kaki dalang, maaf kaki dalang, baju barat kowe. Iya kaki, kowe iki kreng-krengane Pandya Betari Durga kowe. Karepmu piye? Kowe membo dadi Ndara Werku Dara sing ngakon sapa? Lah dalan dumaleh apa ora iki. Lah. Ora wale mesti nang arep ala kuwirangan iki lah mawe ketemu karo kowe iki lah. Jelek kowe lah. Kudune esuk-esuk sore-sore wis bandar. Sapa sing ngakon? Sing ngakon ya Durga. Ya ini sing akon Durga. Dene niat piye? Durga kuwi dinangisan karo Kurawa kaki dalan. Kepengin mapak wahyu katentreman. Lho utusan karo aku baju barat aku supaya membo warna dadi Werkudara pamrimridili kekuatan negara Ngamarta kaki. Mulane aku iki bakal njujuk ning Madukara lho malah ketemu karo kaki dalang kalunglungan Semar ingong ora wani-wani kaki. Nek kowe wani karo tedhak turune Semar, nek kowe wani karo tedhak turune Pandhu kuwi ganggu anak putu Adam. Kelakon tak wacake ladah kala cakra kelakon dadi apa aja kaki aja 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 aja. Aku ora wani-wani aku tobat walafiat kaki. Balik. Balik maring panggonan pasetran gondo mayit kandhangno karo Durga. Yen to Semar arep melu perkara iki. Iya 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 ya cemos ya cemos ya cemos. Ya sobay asob ya. Aduh aduh aduh. Andung biyen andung biyen. Ora sitau livi kene kaya iki carane lah. Aduh, pipi, matamu apa? Aduh, iya, kiai, iya kaki. Nyong kon mari ngendi bali. Nyong arep bali liwat ngalor, aja liwat lor. Mereka ini ngapak nang lor aja nabong pepe. Mengkonek we liwat, gak ada ini mendung malah ora dadi. Oh iya kaki, nyong arep bali liwat kidul. Aja bali liwat kidul. Mergane nangkana gana bayi cilik mengkonek we liwat malan darani gandarwa melaku. Waduh nyong arep bali liwat ngulon bae aja liwat kulon. Mergane wong kulon kuwi agi-agi pada manembah, agi-agi sing pada ngibadah dan ajriyah. Ya wis nyong bali liwat ngetan ya kaki aja liwat ngetan. Lah dene ngendi-ngendi ora oleh lah. Ya wis nyong bali tung dhuwur ya ge. Ya jatung dhuwur. Mergane gelis metu. Oh tua-tua. Mengko anggar kowe balik metung dhuwur ndarani udan. Mengko kowe disepatane karo kaki tani, nini tani. Ya wis nyong arep bali liwat bumi ya kiai. Aja liwat bumi. Mergane anggir liwat bumi kowe ndarani lindu. Agian wong anak-anak syukuran pirang-pirang mengko malah dadi kowe sumatane dalang pirang-pirang. Aduh ya ora wani lagi ae. Lah nyong bali liwat ngendi? Bali liwat ilining banyu. Liwat ilining banyu. Iya. Aduh ya tis lagi ae. Oh beli matamu. Wis ana dua. Waduh. Lah. Sangune lah. Mengene adoh banget dalane manjat murun lah. Ora duwe duit. Nah.
tak sangoni pira, seket ya kurang, satus ya dadi. Ya wis kaki dalang, aku rawani-wani karo kowe kaki dalang, nganti kowe esuk-esuk ketemu karo aku, ketemu nang kotak mati kowe. Ya aku bali yae, wirangan ini. Wah! Wah. Aja tuh dungu lho. Iya, lalena. Kudu nana. Sengsara temen kita. Orang ngomong-ngomong. Kathah sanget ingkang boten remen kalian para Pandhawa ingkang membo warna dados Ndara Werkudara. Wujudipun baju barat. Baju barat kuwi sapa Kakang Semar Badranaya? Baju barat menika menawi cara pakem Banyumas menika anake Betari Durga. Oh ngono nggih. Menawi cara Solo niku wonten Jurumeya Pandhumeya, menawi wonten Banyumas meniku wonten baju barat niku wujude buta. Sing jenengane wujuding buta meniku angel ditata. Oh ngono Kakang Semar Badranaya. Ha nggih. Lanjur kudu piye monggo nrasaken lampah. Pasaripun sampun ngancik mangsah kesongo urung. Oh dereng to? Durung. Monggo kula dereng nek. Wonten pundi dununge para Pandhawa mugi-mugi Ndara Puntadewa kali Ndara Werkudara enggal pinanggih. Ulang-ulang kendraya mangkung-mangkung kan blandher le otak petani. Ayo, Otto Semo, Gatung Kocok, kawan, Kakang Anoman, Melo Agung.